iku ya bongkare kabeh kok iki jamane suwi iki aku. Ya sing niki ya sing linggo. Ikan nyoni nih Pak ya. Linggoe Asli timber kene iki. Iki biyen iki rono Pak, biyen iki. Iki rono tapi iki nek silang dinteki wong. pun damel pondasi griya. Kasih pondasi iki. Mengas ngene kok ora bathuk ngene, mengas ngene lho. Dadi kono iku lho kale Pak. Nggih. Bekas cukitan niku. Kok pondasi Kabeh ora ono watu. pondasi cagak niku. Wis dipeki wong dadi ya wis tunggu rano ikune Pak, rano ikune belah. Lah watune lek iku Pak. Siji. Sing kono ku watu iku lho Pak, sampeyan tak delok. Watu sing kono asli ya biasa kok.